Warga besar UPT SDN Sukogudo 1, selamat menyaksikan hiburan dari kami warga Kalipurit. Yuk kita kasih kata sejati bocah ayu ya. Anjir kakak. Ayo bila-bila dariku yuk kita joget bersama di sini. Ayo Ustaz juga. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati pepu jan atine ngendi dawa manis kang tak anti-anti. Yuk sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Terima kasih bunga-bunga sosialnya ibu-ibu cantik. Semoga berkah barokah ya Dek ya. Kita ucapkan selamat anak-anak kita kelas 6 SDN UPT Sukogudo 1. Terima kasih UPT SDN Sukogudo 1 Berjaya. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepu jan atine ngendi dawa manis kang tak anti-anti. Terima kasih buat ibu-ibu semuanya yang sudah memberikan bunga-bunga sosialnya kepada kami. Semoga rezekinya barokah. Ini nanti insya Allah Bapak
Bapak Muzaki, Bapak Rati, Bapak Lurah juga insya Allah akan memberikan surprise kepada kita ya. Wong bagus aja sira. Ya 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 ya. Aku teko gendong tresno. Lelengan asmara gawe sewu rasa. Nambani atiku dewa. Kang Mas tentremno atimu. Aku setia ngenteni sliramu. Aku bisa ketemu tresno suci manggiyo rahayu. Tresno suci manggiyo